Budaya. Jika teman-teman dari Mas Khalifatu nggih, kita ucapkan selamat datang monggo Binara, Binara nggih, Binara nggih. Niki saking pundi Mas Khalif? Waduh, bos adoh. Kang Bak, Kang Jo atau Kang Bang niki sugeng dalu, monggo. Gastra Budaya. Wilujeng dalu. Wah, suwi ra kepethuk. Nggih, jenengan pripun kabare? Saya dawa nggih. Jenengan saya dawa. Oh, bobotku saya meden kok saya melencing kaya plenceng to, Nduk. Sing baku awake dhewe ra ning kene iki ora masalah kepiye, sing penting baku seger waras sehat. Alhamdulillah. Berkah samudayane kepiye kabare sae to? Alhamdulillah sae seger waras. Asal ora cetha kadang-kadang aku nyawang bulan iku nyawang kelingan pasuryanmu kok. Oh ngono, berarti anu. Modus iki. Nduk. Nggih. Dalu menika awake diaturi rawuh dalipun Bapak Mulyono dalah garwa kinasih Ibu Suparmi. Panjenenganipun sampun netepi dharmane tiyang sepuh ambuswi Kang Putra ingkang peparab Khalifatu kalian garwa kinasih Atala mijil saking Laladan Badiran Atmojo saking Bapak Yani. Diaturke sih, Nduk. Nggih niki pertama disapa rumiyin kagem sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh nggih. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh kagem sedaya tamu undangan. Ugi niki diucapkan samawa sakinah mawaddah warahmah untuk kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah wal barokah. Enggal diparingi momongan ingkang soleh lan solehah. Solehah kaya aku, soleh kaya aku. Oh ngono. Jenengane soleh nggih. Soleh lan. Alhamdulillah ngoten nggih. Iki ugi ingkang kagungan dalem sinten? Panjenenganipun Bapak Mulyono dalah Ibu Suparmi, Nduk. Nggih niki ugi didongakne mugi beliau niki sehat seger waras. Rezekinipun kathah melimpah barokah. Panjang yuswa ingkang barokah. Nah, nggih, mungkin nanggap malih ngoten nggih. Oh, nggih no. Mantan ki pinarian momongan kok ya ngono. Heeh, nanggapne. Tapi yo kudu awake dhewe lho sing ditanggap nggih. Yo musisine panggah lah kene kasih salin yo MC-ne. Oh, MC-ne. Nggih, Nduk, mangga diaturke tendembange menapa awit dumateng para tamu panjenenganipun tamu saking Bapak Mulyono sampun kapang karo suwantene panjenengan nggih. Sumangga Gastra Budaya. Sarengan campur sari kondang Gastra Budaya. Ora luput ki mau Narutama Channel, Nduk. Oh, ini juga didukung Narutama Channel. Ini didoakan semoga channel semakin sukses ya. Jangan lupa di like, subscribe dan komen. Dan juga di share, oke? Satu tembang bareng-bareng Gastra Budaya ya. Bebeli para tamu undangan ngersakaken lagu duet semonggo lho Bapak Ibu.
Gastra Budaya Supriya Audio Naruto Channel juga matur suwun.